Edan Antasena. Nggih. Tak cocok Kyai Nenggala mletek metu genine. Alugara, Dik. Alugara. Alugara. Iki Alugara. Mau lambene sapa sing muni Alugara nggo nyumbat kambil mon lambene sapa? Wah, jan cah kocluk tenan. Nggo arep piye? Mati dening Alugara. Dibano leganing atiku. Edian, ampuh tenan. Lagi ki aku weruh ana buta kok kuat nadai Kyai Alugara Kyai Nenggala. Digdaya kliwat ukur. Antasena. Piye? Kalah. Kalah aku. Ha piye iki? Sing tak ndelke kowe Alugara Kyai Nenggala ora temowo. Liyane ndi pusaka apa liyane? Tak sileke apa piye? Sileke apa? Bendho apa? Hus. Ratu apa jake bendho? Buku arepe cek. Pandhawa menyang ndi? Pandhawa tak untal ning wadukku. Iblis anak. Apa rumah Samurana sing iso ngembari karo kowe? Apa rumah Samurana sing iso dadi buta kaya kowe? Kowe tak kandhake adiku Ndarawati iblis aku, Mas. Dimas Minggiro tak patenane butane Dimas Minggiro tak patenane sik ora do grusah-grusuh mulane sok ana iki satriya nom pengpengan digdaya kena Kang ning nuwun sewu batin ki ya diasah ora keprigelaning lair tok ning batine diasah nek keprigelaning lair kepinteran ning ora diserta ora dikanteni landheping batin, oh kuwi gampang diblidhuk karo wong. Tegese piye? Tegese piye, Dimas? Dimatke sik, sapa iki? Kuwi buta sing mangan para Pandhawa, kuwi buta sing mateni pepunden Pandhawa. Ha, kuwi jenenge sampean mripate kurang awas. Dimatke sik. Sapa? Ora ngerti. Wah, jan parah. Kakang Antarja ngerti ora? Ora ngerti. Oh, ora tau sinau. Tak omongi. Apa iya? Diomongi kok. Asli. Mula ora malang kerik dosa walat. Apa tenan? Weh to